kulo khususipun petani jagung lan petani paduk padi. Lah sak derengipun kulo ngangge pupuk Supermax, hasilipun sangat kirang. Sameniko kulo sampun ngangge Supermax, hasilnya bagus sangat, melimpah, saged tambah utawi saged melimpah, saged terpaut kapan 100% sak derenge ngangge Supermax, sak menika lajenge Supermax. Supermax sangat bagus kangge petani. Supermax pas teng sasaran khusus petani. Lam pramila monggo dumateng khususipun petani ingkang dereng ngagem Supermax, monggo kawula aturi ngagem Supermax. Supados hasilipun melimpah, Supermax memang bagus. Supermax memang bagus kangge tanaman nopo mawon.